Mangga. Pawiwahan ing dalu puniki ana tepi ujaripun warga kang sampun dados kersane sadaya pun setuju ujubipun anggayo mukti bangun jiwa lan raga rahayu tinamu Nano obaing lati dedonga tumanduk dumateng ingkang maha suci ora kena rubeda matur sembah nuwun. Pupuh ingkang angka kalih nyuwun pambiyantu kalian Mas Taslim ngrengga dumateng dusun utawi Desa Wayut. Monggo Mas Taslim. Dandang kula prawarga puniki ugam nyokan titulusing nala sumadya gedhe tekate ulah tani satu nambut kardi sengkut nas titi warga rukun sentosa adem ayam estu yuwana amanggih mulya uwal saking sadaya rubeda yekti keri dhewe te tumunten nemu bejo matur sembah nuwun. Sampun lumadi ya Mak karyanipun Bapak Sri Mulyana Dandang Gula kalih pupuh. Nyatane ya jos temenanan, sastrane apik, guru wilangan, guru gatra, sukon wulane ya top. Ya elok. Bacone apa, Nduk? Iki sisan gawe pamundhut saka alap-alap hitam menyala. Ngersakake gethuk. Wah ya diaturake gethuk. Monggo to saking kendhang kemawon gethuk ingkang nyekar mangke solis utawi tunggal rumiyin Mbak Tri Hastuti Retnawati
men jumeneng. Ya, monggo gethuk dados. Mangga Mbak Tuti. Kedua rock ya, Tik. Tik, rock ya kedua. Monggo Mbak Lurah bersama Trihastuti Retnawati Metin Ngawi. Hey! Oh, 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 hey! Hey! Sore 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 panjang bulan, ayo kanca padha dalan. Rene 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 Pizza Hut Ramadan spesial Deep and Crunch dengan 5 pilihan rasa. Luar biasa iki. Walaupun iki tembang lawas ning digarap karo kanca-kanca ditembangi karo Mbak Tuti. Wah, dan welok tenan. Jos Mbak Tuti, penampilan Anda malam ini luar biasa. Ayo. Demi Pak Broto. Demi Pak Lurah. Wah, kenal karo Pak Lurah sampean? Enggak, saya kan anu tos. Pak Lurah itu kan kalih sindan itu kan resnani banget Pak Yoyo. Dadi nek kira-kira enek sindan leren ngoten gak mantap Mbak, kayak nek job terus dijawab ngoten niku lho. Nggih. Dadi umpamane jenengan pas longgar ngoten iki langsung diparingi job. Lah sampean pas selo ngoten Pak Lurah langsung nyeseli ngoten nggih. Kandhane Pak Lurah itu membuat saya senang. Oh, ngono. Nggih. Didongakne nek ngono Pak Lurah.
Ayo. Nggih, Pak Lurah, Pak Broto, dangu mboten pinanggih. Mugi-mugi panjenengan panjang yuswa. Amin. Kathah rezekinipun. Mboten napa kelong ning malah tambah kuwatah melimpah-limpah ruang nggih Pak nggih. Njing nanggep kula melih nggih Pak. Allah. Apa mandi dongamu titik ora? Mandi len. Mandi ya. Mandi. Masyarakate didongakne. Ayo. Nggih kagem warga sedaya sing nonton wonten dalu menika. Mirsani. Mirsani wayang kulit Ki Dalang Cahya Kuntadi wonten mriki kula dongake jenengan kathah rezekinipun. Amin. Jenengan tansah sehat. Jeng tahun depan jenengan saged nanggap wayang melih dalange niki melih nggih Pak nggih. Mboten usah ganti. Nggih. Nek ganti mungkin ndak bencana melanda. Waduh, aja meden-medeni to, Tik. Ora. Nggih napa niku nggih rugi to Pak nek bencana melanda niku kan rugi piro to Dalang Cahya Kuntadi niku kan terjangkau. Oh iya. Oh ya murah meriah ya, Tik ya. Bisa ora diangsur. jane. Ayo Nah, ngono ya. ngoten. Terima kasih, Tik. Terima kasih. Nggih, Luar sami-sami. biasa. Wah, menyala tenan tutik bengi iki. Wingi bengi jane ora semangat ngono kuwi lho. Bengi iki bareng ngene Pak Lurah Broto kok semangat iki ngopo tutik iki. Ayo. Sepanjang ya langganan kok kene iki ya. Nggih, matur suwun. Sembah nuwun nggih. Ugi wonten ing ngersakaken menika Caping Gunung. Saking penggemar berat Ki Dalang Cahya Kuntadi. Ayo. Yo, Mbak Winong Nawangsih jumeneng Mbak Winong dikormati ngangge lagu Kasih Medion. Oh iya, Medion Jakarta janji rukun tetep merdeka. Wah iya. Kula suwun Bapak Ibu mangke nembang sesarengan. Ingkang kersa nembang sesarengan kula dongaaken panjang yuswanipun murah rezekinipun. Nggih. Monggo nembang bareng nggih Pak, Bu. Ayo. Monggo sok dipun aturaken supotipun. Yo. Cok. Monggo Bapak Ibu panas-panas melaku yo. Panas panas mlaku ora nggowo payung sandale diseret lamaane wentuk Surabaya geger kusine Jakarta jadi rukun tetap merdeka. monggo sesarengan melih. Ayo Pak Bu semangat. Panas panas Laku orang nggowo payung sandale diseret lamaane wentuk Surabaya geger musine Madiun Jakarta jadi rukun tetap merdeka. Ibu-ibu karo bapak-bapak nembang ora nang kene. Nembang Pak, sedua ya nembang. Mosok apal piye kene? Loh, apal Pak. Apal Pak, jenengan ampun. Lah aku ora krungu, ora krungu kok aku. Cobi jenengan tes Pak, bisa pindah melih. Oh nggih. Tanpa Pisan malih sinden. nggih Pak Bu nggih. Pokoke sing kersa kula dongake jenengan murah rezeki pokoke. Nggih. Tanpa sinden, tanpa wiraswara nggih Pak. Nggih, Kersane bareng-bareng. para warga. Sampeyan sing ngomando nong, 1 2 ngono yo. Nggih. Oh.
Oh, niku, Pak. Oh, ngoten nggih. Ora Leres apa-apa. ngoten nggih, Pak. Mlaku panas-panas orang nggo payung ngoten nggih. Nah, nggih, siap. Matur nuwun dibenerke. Ayo, ayo nggih. Mlaku panas-panas, iya ngono kuwi. Engko. Yuk, yo nang. 1 2 3, ngopo, Pak? Mlaku Surabaya. Seru ngene iki. Seru, Pak. Madiun. Luar biasa, tepuk tangan untuk warga masyarakat. Wayun luar biasa. Ela. Kula kemutan, Pak. Apa? Kula panggih buke kang kerudung wungu nika kala wingi nggih nate niku, Pak. Apa? Nembang mriki. Oh iya. Nembang sing jenengan timbali emak-emak sing saged nyanyi panas-panas mlaku kula sawer. Nah, niku buke rawuh melih lho, setia lho kalih Pundi? jenengan. Menika ingkang jilbab. Masalah, Bu. Jenengan daleme lak nglames to? Masalah daleme nglames nganti tekan kene lho, luar biasa. Matur nuwun nggih, Bu nggih. Gentenan kancane mosok rene arep golek saweran neh sampean. Kula dongakne mawon, murah rezeki, mboten napa-napa nggih, Bu nggih. Nggih, luar biasa. Matur nuwun, kuwi nalika neng lho, neng nggen apa kowe syukuran neng nggen apa lali aku, wis lali daerahe. KUD. Oh. Aku anggar duit entek lali kok. Ya nggih. Terima kasih Bu, terima kasih. Sehat selalu. Ya, caping gunung no. Nah, iki pamundhut iki. Ayo saka penggemar awake dhewe. Ayo coba kaya apa. Nana. Ya nang. Jengglengke nduk, siap. Ngono lak semangat ya. Dan dasare ya gamelane ya jotos-jotos, sound sisteme ya kepenak, sing nembang ya suarane alus, wonge ya ayu. Ha iya. Bocahe muthuk, Mak. Muthuk kuwi. Winonge muthuk cara mbah-mbah biyen ngarani wong wedok ayu muthuk. Ya nang. Jos tenane. Ayo, oke. Lanjut. Waduh, ongke aneh neh. Mari ngenteng-ngentene bengkok ngene iki lho. Ayo. Cerot. Wis, ngono wis marem aku. Ayo. Ya nang. Pacita. Oh. Oh.
tak ndandut entak dentung tak. Ayo. Ayo no.